Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Sehat nggih Mas Gareng? Alhamdulillah tekan kene ra sehat ki kepiye? Lah iya syukur. Wis nate sowan ana laladan ngebung? Nate Mas niki yen sangiran museum niki. Nggih. Wong riyen kula nggih nate dinas tegese dados PNS nate dipun tugasaken wonten tlatah mriki ning rikala taun pinten nggih kesupen kula. Oh ngaten. Tegese mriki kunjungan dinas. Nggih, Lek gareng teng mriki pun nate napa dereng? Pengestune Mas nggih cekek demit lagi pisan niki kula. Lantaran saking Museum Cagar Budaya kalian warga masyarakat ing Ngebung pandegane kali Mbah Lurah jenengan saged silaturahim wonten mriki. Mula nggih nadyan lagi sepisan tetap disyukuri. Orang yang suka bersyukur akan ditambah nikmatnya atau rezekinya. Amin. Mungkin niki tombo kangen dangu mboten teng tlatah Sragen. Ngaten nggih. Nggih ning kula nyekak lewat tol supaya ringkes metune pintu gerbang iki lho. Gondang Rejo arah Wiwit Sida. Arahe lah Kabupaten Wiwit Sida to. Endi to kuwi? Purwodadi. Lah ya Purwo ki Wiwit dadi ki Sida. Kose sing jenenge wilayah jeneng wong ngono ki ora kena dibasake, ora kena diganti. Lho wong iki saking pintere iki ngene iki. Lek ngono berarti nggen susu ki jenenge Kota Mbajul Kesupen. Lah kuwi terserah. Wong iki desane genah desa Tunas Pring. Desa Ngebung. Lah ya bong ra Tunas Pring to. Iya bener. Pancen manut sejarah mbiyen laladan kene iki akeh pring. Nah, akhire bareng rejane jaman diparingi nama Ngebung ngono kuwi. Nah, iki tegese Ngebung ki apa? Iki sangkut paute karo awake dhewe iki. Apa? Iya. Lek kanggoku ya manut sejarah mau mergo kene akeh tanduran pring. Ora yen ki per huruf desane apa Ngebung? Ngebung. N ki naminipun Pak Lurah Pak Haji Tarso. Sarto. Sapa? Sutar. Mergo ora tau nimbali iki dadi ora kecekel-kecekel. Nggih. Itu, ya ta? Terus apa? G ki guyub rukun masyarakate. Betul. Ya ra? Ya. Ekonomine racak-racak mapan. B budaya dilestarekke. Upamane bersih desa mesti nggelar wayang kulit. N ning dalange urung tau Cahyo Kuntadi. G terakhir gareng apa meneh. Lah iki kanggo mancing iki. Iya. Muga-muga taun ngarep bersih desa awake dhewe sing ditimbali. Wau panitia sampun paring dawuh Pak Gareng. Nggih. Insyaallah taun ngajeng mangke tetep dalangipun kula lan Madangkara Group bintang tamune tetep Niken Salindri ning mboten ngangge pelawak ngoten. Nggih, kula namung sagedipun wiritan BTL. Apa kuwi? Batal. Wes kowe ramangan aku ramangan padha ra ngukupe. Nggih. Wong golek rejeki kok ijir. Nggih. Ning iki tenan alhamdulillah sosowan rene. Pripun? Niki ujube we kenduri agung. Nah, sing tak bahas ki kenduri ki apa? Kenduri menika yen agung genah gedhe besar. Nggih. Kenduri ki apa? Menawi maknanipun menika sujud syukur utawi ucap terima kasih para warga masyarakat Ngebung dumateng Gusti ingkang nyipta jagat kang sampun paringaken malembaring kanikmatan. Terlalu panjang tidak tepat sasaran. Lah ngono kuwi malah nyerang aku taun ngarep njaluk padha mangkate ya, Rok. Lah wong-wong ki dikei masukan, menerjemahkan ki supaya ketok cetha lan apa iso ditampa. Kenduri agung. Kan ki kencangkan persaudaraan antara kita. Iya bener. Ya, tanpa ada kekompakan dari panitia dan masyarakat mokal kaya ngene iso mawujud. Kejaba ngono wong kenduri iki mesti wong akeh ora ana kenduri kok ngedepi wong siji tok ora ana.
mesti kencangkan persaudaraan di antara kita. Dua hal yang dilaksanakan yaitu spiritual dan sosial kemasyarakatan. Iya. Cerdas anggar pelawak wis lunas ya cerdas, Nduk. Ya iki lak dalam rangka golek tambahan to kowe. Lagi sing penting ridho ilahi yang kita tunggu-tunggu. Tadi begini ini yang menanti ridho Sang Pencipta yang Maha Kuasa. Betul. Lho kok A bareng yo? Lagi Agung. Aku ora melu Agung kok. Oh, aku budal dhewe kok. Oh iya. Aku tanggapan dhewe aku ora dijak mosok kon melu. Nggih. Ini adalah Museum Manusia Purba Sangiran Klaster Ngebung. Lah, Sangiran persuku Sa. Iki yen iso kudu plus-plus lho iki. Apa kuwi? Ya tambahan. Ya ora, kewajibanmu pancen ya menerjemahkan kuwi kok. Saat ini dipimpin oleh Pak Wahyu, ya ra. Bener, Mbak, bener toh, Mbak? Oh iya, bener ya. Lho wong aku ki kaki tangane kok. Mung dadi anak buahe bangga reng ora. Lho iya no. Iki ngimpun barang-barang sing bernilai harganya untuk dikoleksi. Rancangan belanja dan rancangan apa program-program itu langsung dari Dirjen Purbakala. Ya. Sik aja marem sik. Kecamatane Kali Jambe. Ki suwe-suwe iso tekan bupati lho iki. Kaki kabupatene melu Sragen. Betul. Li. Angel iki mudiar kowe. Ayo. Li. Iki lho Li. Aja li nambaran lho ya, aja li nambaran lho ya. Li mau apa to, Nduk? Pokoke ra entuk li nambaran, ra entuk lingkungan, ra entuk ayo liyane, ayo. Ya, golo. Lilo lega atiku. Lah gur melu penontone aku ya iso ora. Lah kepiye to? Wong jenenge wong apik ditiru kok ora entuk. Lilo legawa ora oleh. Legawa atik. Ora oleh lilo legawa, ora oleh linambaran. Ayo, ora oleh lingkungan liyane, liyane. Kowe duwe li to? Liyane, ayo. Liyane maksude iki. Iya ya. Nah, iya. Li 59 umurku durung tau ditimbali ning kene. Wah iya. Lah iki baru cerdas. Li jam. Lho kok nganggo jam bareng? Kali Jambe. Jaman biyen nganti saiki ki lho ora urung tau ditimbali rene. Wong kon nerangne malah muring-muring ora. Ayo. Iki sing angel dhewe mburi dhewe lho. B. Besok kapan tuh aku ditimbali rene iki? Wes ora tekan ndi aku. Wes trimo nggon kecamatan kowe aja kabupaten ngelu sirahe. Neng kene kon kenduri kok malah mumet. Tahun ngarep yen wayangan muga-muga aku sing ditimbali mesti ngejak karo sampeyan. Lah carane ben sampean katut terjemahkan nama saya Cahyo Kuntadi. Ora gelem tahun ngarep ra katut. Ayo selak isu ayo. Iya. Cahyo ha iki. Cah Blitar saiki uripe ning tlatah Solo Raya. Wah. Ya ra? Ya. Iya apa ora? Iya. Bener apa ora? Leres Pak De Gareng. Apa yang bener ki cungi jempol to? Iya. Jempol mudhun ayo. Yo. Yo iki dalang yo dosen. Heeh. Kondang minangka dalang sanggit carita. Kondang itu tulisannya K.O. Rakun. Ayo gumantung sing ngomong sapa? Yen cara pesisiran ya kondang. Ngaya. Terus tandange ngedapi-dapi. Terakhir dipek kesi. Kaya cemawis semepak to. Aku rada protes sing ngono lho. Cahyo Kuntadi lha kothakmu kok mbok tulisi CK iki apa?
Lho, Cahya Kuntadi kan disingkat. Lah kowe ora adil, kowe golek pangan iki dienggo bojomu kono kowe ora Cahya Kuntadi kudune Cahya Kuntadi dan Kesi. Dadi kane Kesi katut, dadi bojomu tetep mlebu kotak. Kok padane wayang mau piye mlebu kotak iki. Tegese nyawiji dadi siji karo kowe ngono lho. Iya, boleh seperti adil, itu. jenenge lanang wedok kuwi golek pangan bareng ngono kuwi lho wis apik. Heeh. Bojoku Sitongkas ya, Sukesi. Ayo. Nunut sitok ae aku. Ayo. Ngapa? Kesi. Supelen pas sugih duit. Tapi ora duwe dhuwit kereng to apa piye? Wah. Apa enek wong mekrok? Lho ya to. Aku didukung ya aku. Ah iya. Kepoke. Mbok Oke. dike ya, oke ya. Ya boleh. Ya. Kene karo kono pancen pasangan sejati. Terima kasih. Ya. Si siapakah yang memimpin? Karis kowe iki karo Kesi judu. Ning diantara dua iki siapakah yang memimpin rumah tangga? Ya kena aku imame rumah tangga cara Islam mo. Sumpah? Iya. Maksudmu nggih napa? Kowe wani karo Kesi. Jujur ya, jujur. Pancen aku ra wani mergo wis konangan ping 3. Ora kuwi jeneng bukannya tidak berani. Menghormati istri itu penting. Nah, nggih. Karena itu nanti menjadi teman kita hidup selama kita diberi nyawa. Amin, ya rabbal alamin. Wong nakal ki dientek-entekke rikala mbiyen saiki kudu wis tertib. Contono aku. Contoh apane? Kowe tau ngerti wiwit manggung ning kene iki tau krungu Gareng selingkuh apa meneh karo sinden? Ya ora tau krungu mergo kowe pancen primpen kok kowe. Ha iya. Iya. Wong pancen iki hobi kok. Alah, Ora hobi ya sing apik-apik. ya tumindak sing becik awake iki seorang figur publik yang bisa dicontoh oleh penonton yang menonton. Nah, Ora betul. mau ngomongane tok ning kelakuane ya kudu sing apik. Iya. Kalau bener. soal dalang itu misuh utawa apa ini hanya seorang teaterawan. Iya. Dadi kuwi mung nglakokke wayang yang dosa muka kok ora misuh kuwi ya ora apik. Kadang sing ora ngerti kok wayang kok misuh-misuh dosa muka kok kon alim iki piye. Ya. Saya aku tak takon. Mas Gareng, Nun. aku lak cah nom, Iya. yen dukur karo sampean, sampean kiai sepuh. Nggih. Ya toh. Ini di sini sudah membuktikan bahwa yang muda lebih yang hebat dan baik, yang tua kalah dengan yang muda. Ya didelok dari sisi mana dulu. Lah sampean harus didelok kok ngendi sik. Yen kowe muni Sing enom luwih apik. luwih Luwih pengalaman. apik, pengalaman luwih enak. Sing ngomong sapa? Wong kowe uripe dhisik aku tinimbang kowe. Buktine apa? Contone piye? Laire sik sapa? Dhisik sampean. Pengalamane akeh ndi? Ya akeh sampean. Nah, kowe pengalaman kowe kalah. Ya. Kowe ngarani pinter ndi? Ora ya pinter sing enom apa-apa ya luwih indah sing enom, luwih becik sing enom, luwih enak sing Sing enom. ngomong sapa? Wong laire wis sik aku kok iso apik kowe pinter kowe. Sik lek hubungane karo enak, sing enom karo sing tuwa ki enak ndi? Lho gumantung. Lek kanggone sampean. Lah yen pas mendem tuwa wae enak. Malah mendem jere arepe sadar malah mendem barang Lah ngopo. kowe ya takonmu ya nyeleneh kok. Yen buah nun sewu, pelem sing enom karo sing tuwa lak enak sing tuwa. Sing ngomong sapa? Aku. Takono wong nyidam kae. Kuwi pada umumnya wong Oh, ora wong ora meteng ya. umum kok umum ki WC apa? Malah tekan Oh, dindi ora. aja apa omong wae tetep tak bantah. Omong ki logika, Mas. Bukti lebih hebat sing muda terjadi di sini ngebung Kon sini. ngendi? Nun sewu. Sampeyan ngerti, nun sewu jangan bung ngerti. Ngerti? Kuwi dumadi saka apa? Pring sing piye? Sing nom. Nah, pring sing enom dadine jangan bung enak dipangan. Saya aku takon, pring sing tuwek nggih jangan bung enak ora kira-kira? Kok sik mung gur iso dienggo jangan iku kok sombong. Loh, Lah kae pring sing tuwa iki nggo gedhek iso. Dienggo apa sirape ya iso. ning dipangan apa ora? Loh, lah ning lak ya iso nggo golek pangan, nggo cagak ngono kuwi apa ora nggo golek pangan? Ayo, Dadi sing tuwa karo sing enom ya tetep tuwa. ora iso, ora iso.
kaya ngapa lan kepiye tetep apik sing enom. Nun sewu, sing luwih semangat, sing luwih sigrak, malah sok-sok luwih sehat ki sing enom. Kuwi gumantung bayarane. Kok teko bayaran? Ayo tipis ya tetep. Lek ngene tegese seniman sing ora profesional. Sing seniman profesional iki walaupun anggarannya berapa, tetap tampil semaksimal mungkin. Wong ki mbok aja nyelaki kahanan. Nek iki ora perlu edel udur-uduran perkara enom. Bener, kalau sudah nyambut gawe apapun harus kita jalani dengan profesionalisme yang tinggi. Ya. Nah, dan jangan sok nyepelekke pekerjaan. Sekecil apapun pekerjaanmu, hormatilah. Walaupun itu tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak kamu bisa merasakan betapa hidup ini artinya. Wah. Elak. Lho wong sugih iki jujur Mas. Pripun? Kaya raya itu bukan impian saya. Saya tidak akan mencari kesenangan, tapi mencari ketenangan. Iki omongane wong tuwa ngene iki. Kowe urung nyandak iki. Ora korong nyandak kuwi gatekne sampean ning ngendika oh kaya ngono jebul piyai sepuh ki. Dadi jenengan piyai sepuh. Wis tuwa. Wis. Tuwa tek ora ditebaske. Urung metu kentase, Mas. Tak golekke kanca Umi Hafifah. Tak tang tak dang yo. Bingersek. Sampeyan bocah enom wajib bekti karo sing sepuh. Nggih. Sungkem sik karo ya. Iki wong maju kok ngopo norma itu harus tetap dibawa. Tata krama ya, Rek. Tata krama. Kan delok pinter jara langit, kan delok spirituale ning norma tidak dibawa, akhirnya uripe bangsa kedungsang-dungsang. Iki ngene iki. Yo, matur ta, Nduk, Om, karo Pak Dik kali. Nggih, wilujeng dalu, Kek. Ora enak ya. Kek tegese apa? Kakek. Lah iya. Lah dicethake kakek kok ngertine kakekane piye? Mboten. Aja kek to. Lah kong. Kong ki rada elite sithik. Nggih, Kong. berarti jenengan senenge di anu kong. Kong. Nggih. Ah. Nggih, Kong. Kowe jenengmu sapa mau? Kula Umi, Kong. Lah iki bocah sing membingungkan iki. Kok iso? Wis di bojo rung? Dereng, Duwe Kong. anak rung? Dereng. Lah kok Umi? Lah niku Umi iki ibu iki. Umi. Lah niku lek maringi tiang sepah kula lho, Kong. Lho sepah ki apa? Tiang sepuh. Sepah ki ampas e. Tiang Sepuh iki wis sepuh. basa aja dibasakne neh ngono. Nggih, tiang sepuh kula, Kong. Oh, Maklum kula kan sanes mahasiswa apa? Mahasiswa bahasa Jawa. Mahasiswa Bahasa Jawa. dadi Sastra. ora pinter basa Jawa. Nggih saged sekedhik-sekedhik. Apa ya jaminan apa piye mahasiswa sastra Jawa terus pinter basa Jawa? Oh, mboten Tur apa ya jaminan mesti yen ora kuliah ora pinter basa ya urung mesti. Oh ngoten. Kowe kepengin pinter basa? Pengen. Melu aku sesasi. Dadi. Genah dados. Dadi pinter. Dadi meteng.
Yo dadi pinter kok takoni bareng. Aku mbelani karo anakku Umi. Kenapa jenenge kok Umi? Umi adalah ibu. Semoga besok itu adalah doa. Semoga besok menjadi ibu yang baik dan bijaksana. Ngono lho. Amin. Ning yo saiki wis kaprah akeh bocah nom-nom sing jenenge Umi. Ora beda mau tak bahas ning mburi. Haji kuwi tegese tamu. Betul. Tamu dikala kita sowan di tlatah tanah suci. Tanah suci. Mula ning kono haji. Kuwi tamu. Nah, saiki ning kene ya wis dudu tamu meneh. Mula ya diundang haji sok-sok salah. Ning bagi saya, upama diundang haji kuwi ora apa-apa. Kanggo warning peringatan. Oh, iya. Supaya langkahku tidak akan keliru karena saya pernah sowan ke sana. Dadi rambu-rambu ya. Rambu-rambu. Nah, perune kuwi bukan karena titel. Selain itu Mas Gareng, nun sewu, haji itu adalah rukun Islam yang kelima. Betul. Yang pancen adil, sing disebut ora mung hajine. Wong sing kulino salat kudune ya salat gareng, salat cahya, ngono kuwi. Ah, iya Adil to bener. ngono kuwi. Bener mereka termasuk. Ning tenan wis duwe pacar apa urung? Dereng. Umurmu ki piro? Kalih dosa. Ora eman-eman to. Lah kula disakiti terus kok. Sopo? Iki sakmene iki sapa? Sing nyakiti kowe sapa? Sapa iki? Sulama. Sing tau nyakiti kowe sapa? Kok nganti ana bocah? Sapa? Sulama. Sing biasane gaene ngantuk. Sapa dicethake? Cetrake sapa? Sing lemu. Di, Freddy, kowe gaene nyakiti iki ya, Di. Jenenge dudu Freddy kuwi. Sapa? Mas Imam. Imam Sufredi. Ya wis ngene, wis ya wong kuwi lelakon wajibe dilakoni. Nggih. Kowe yakin bahwa nanti saatnya kamu pasti akan ketemu jodohnya. Nggih, Kong. Wis golek pacar ki kriteriane aja muluk-muluk. Sing penting kowe golek pacar ki lanang urip. Wis. Berarti kewan ya masuk rono berarti. Lho iki. Lah kok jare mung lanang urip. Kewan kae nek sing lanang urip ya ana. Loh, ora apa-apa kewan. Nadyan kewan ning kelakuane manusia. Tinimbangane manusia ning kelakuane kewan. Top. Berarti kethek oleh. Lho yen kowe kolu, monggo. Aku ora nasihati kowe. Reng, Apa? gandhengi bocah desa saka Pulung Ponorogo men nembang Putri Gunung. Oke. Tak bawane. Nggih. Lebet para piyai putri ngang lenggah wonten laladan ngebung menika lak tebih saking kota nggih to. Nggih. Mugi-mugi menjadi putri yang hebat, solehah dan juga selalu bermanfaat untuk siapa saja. Amin. Bawani ya Om ya. Nggih. Coba kaya apa? Umi Hafifah. Uripku mapening gunung mila kulit kore Paitanku mong kasetyan nanging kangmas Pacare jenenge Bejo. Bejo apa Tejo? Mboten. Lah kok Jo mo? Jo ki Bejo. Ojo. Oh, ojo Nanging Kang Mas ojo kuwatir. Lho kok ngojo tok kok. Jo. Jo kuwatir ki Niku kan ojo. ngepas nih nggih. Ojo kuwatir. Nggih. Ya. Kuwatir. Oh Aryo, yo. Nggih. Mboten. Ra bakal di ra bakal Ora bakal karepmu. Wis to tembang kok diprotesi lho ora. Ora bakal. ra bakal ndika kuciwa
gandeng tresno kelawan umi suarane empuk iyup dasar sing genjer. Waduh, sing genjer iki delok kemlintine nganggo kacamata las. Wong pengaman kok kacamata las. Nggo nutupi ngantuke lho. Ora bakal kanca-kanca meleke taunan kok ya. Apa? Setahun turu terus lho. Monggo dipun aturaken Putri Gunung Umi Afifah bersama Mandang Kara. Ya Nduk, buka celuk. Nadyan aku bocah guang blas bocah iki. Nggih, pancen ya petingane nggih alusan ngono kuwi Mas Gareng. Nggih, Umi Afifah. Nggih. Lah menika Mas Gareng, dawuh. Kula seminggu kepungkur menika nyatet Pangkur Putri Ndaha. Mangke ngampil nggen balik kambang kanca-kanca pengrawit. Oh, kali Mbak-mbak Waranggana dipun cawisaken Pangkur Putri Ndaha. Oh, nggih. Niki yen diwaca mudhun niku tulisane Dimas Niken Salindri. Oh, tata. Kangge ngormati anak wedok. Oh, Sandiasma to niki. Nggih, Sandiasma. Nggih, nggih.
Ya digarap pelok coba kaya apa? Putri Ndaha, monggo langsung kemawon saking Kendang. Ya men jumeneng Niken Salindri. Yuk. Nane nono nene nono nene. Or Imen puto yang ramboko masih nangling sayani rokaeksi Imas mesti kate jatuh kenyaman sakit Oh. Dua kali. Nduk sugeng dalu Niken Salindri. Sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Iki kok nganti gara-gara jenengan. Nggih. Iso tanek, iso wareg ibarate wong mangan, anggene para penggemar jenengan menikmati lantunan indahnya tembang dari Niken Salindri. Nggih, alhamdulillah. Aku arep ngucapke selamat bubar umroh, selamat ya, Nduk. Nggih, Pakde, matur sembah nuwun. Iki diarani canom ora nglupake ibadah. Nadyan laris-larise waktu iki ning menyempatkan diri untuk melaksanakan ibadah umroh. Nggih, alhamdulillah. Yeah. Mumpung diparingi rezeki, Betul. kita itu harus memenuhi undangan dari Allah. Betul. Lah ya wis entuk watuk barang to kowe. Wes. Wis kok banter men. Ndak aku bangga ya. Watuk kok bangga. Ya, kan watukku ora mergo es, ora mergo nyapa-nyapa. Ngapa? Watukku kan saking Gusti Allah langsung diparingi kok kono. Dianggep kowe gurah. Oh ngono. Heeh, waton ora watuk unta ya. Watu unta ya apa? Watuk unta kan guguk lho. Aku ki kelingan lek sampean ngomongne untoy. Ha piye? Aku ki nggawa oleh-oleh lho asine, Pak. Apa, Nduk? Kagem mano Pak De Gareng iki. Istimewa no. Istimewa. Oleh-olehmu apa? Telek unta. Yen gelem Apa? telek unta. Ya ditumong loro ya. Moh pengen dhewe aku mau njaluk aku. Soale Pak De, sampean kan haji kae kan urung nggawa telek unta. Urung. Ning gone apa meneh ning Indonesia ki unta ki kaya empane ki langka ngono lho. Kok sik kowe iki ayune kaya ngene iki sik ngopeni telek to. Apa kurang Kan gawean? diformalin ora mambu. Oh, diformalin ora mambu jabone jerone ya mambu. Wong sing kena jaba tok. Wong bocah kurang gawean. Jerone mambu, Reng. Mambu. Berarti kowe tau ngambu. Tahu berarti. Ya pas bareng kowe kae lho. Kowe tenan asli ya. Ya rasa hormat kanggo awakmu isih menyempatkan untuk kesana. Ning sing penting ya ini apa wae gaweane dikumpulke kanggo niat sing becik kaya awakmu. Nggih. Nah, ngono wingi bar
bar ning kono nyawang unta, Nyawang wong Arab-Arab, apa meneh ning kono ki tumplek-blek. Jadi di sana itu banyak-banyak sekali pelajaran. Di sana itu meskipun enek wong sing sugih kaya apa, terus enek wong sing terhormat kaya apa ning desane, ning gone lingkungane dan sekitarnya, tetapi di situ itu tetap sama. betul. Iya. Sama di mata Allah. Wis ora ana derajat, ora ana pangkat, ora ana wong sugih, ora ana wong miskin, kumpul siji nyawiji dadi siji. Nggih. Nduk sampean wingi lek pas umroh ki kostume piye, Nduk? Kostume jenengan? Kula Nggih. damel napa jenenge jubah-jubah ngoten niku. Sing putih kae, Nggih, tanpa ngoten. jahitan kae. Nggih. Kok beda karo Pak Gareng pas haji? Lha Pak napa? Gareng biyen pas haji yo macak ngene iki dhek ngubengi Mekah yo ngene iki. Masa? Heeh. Ha iki sampean dikira wong gendeng no nggih. Lho ora dikira panjen gendeng kok. Kurang ajar. Aku lak manut gurune kuwi to. Wong ning tanah suci kok dadak ning kono weruh unta. Rehun ta? Lah panjen kono ciri khase ewani unta. Iya. Ning kene gajah. Oh iya. Oh iya ya. Kok ket ndek mau apa enggak ngono apa ndak kesel ya, Pak Yo Dik? ora kesel mergo wedi. Yoga semene iki wis do pesen pipa gading lho. Ayo sapa sing kepengin sempal cangkeme? Ayo. Aku ora. Tapi alhamdulillah aku ning kono kan 10 hari, ya ta. Wis iso basa Arab lho. Elak iki. Contohnya. Haram, haram, haram. Kamu bakhil ya, kamu bakhil ngono. Terus enek-enek to iya, najis, najis, najis ngono. Ora ana najis. Yo haram kuwi. Hei, Haram kuwi tegese tidak boleh. La. Apa kuwi lah? lah ya. Tidak. La. Kuwi yo mung kira-kira aku yo ora. Terus kabeh wong iki ning kono diceluk haji, haji ngono. Ayo, haji ki tamu. Oh iya, tamu. Tamu dadi menghormati sebagai tamu di sana, ngono lho. Mula malah nun sewu yen jaman bapak riyen lho, bapak cerita. Le, jebul penunjuk jalan utawa sing tekan ngeter-ngeterke wong haji kuwi neng mburi tulisane neng apa geger kan tulisane dalah. Dalah tegese petunjuk. Dadi dalah neng kono memberi petunjuk. Ora adoh karo dalang, ya memberi petunjuk amar makruf nahi mungkar. Ning kene disebut dalang. Iya. No. Lek kowe ning kono 10 dina kira-kira nembangno lali apa ora? Kowe kan ora nggo buah karma. Kowe kan ora nggo buah karmara. Karma. Kurma. Kurma ki yen sak on wong ki pirang-pirang kilo ya karma. Gawa. Gawa. Ning wis entek. Kurma muda duwe ra? Ora. Kesi kepengin kurma muda. Oh, men hamil lagi. Sing ngomong sapa wis tak kunci gemboke tak guwak wisan kuwi kok. Ora iso hamil meneh wisan. Diundangke tukang kunci pira wene? Aja malah ora arik Iki kon bang apa ki? Ya ngaturke panuwun dhisik genduk niken marang Nggih. ingkang ngawontenaken acara Kenduri Agung para panitia dan masyarakat ing Ngebung. Nah menika. Oh, nggih niki acarane napa? Kenduri Agung lho. Kendurian Agung ki apa to? Kenduri Agung ya kumpul wis ngono wae. Oh. Cara gampange kumpul bersama. Oh, sing berarti sing nimbali dhewe sak kanca ki? Ya pihak museum dan pihak warga sini. Oh, gitu. Di bawah Berarti Pak Lurah. urunan. Ya perkara kuwi ra ngerti aku. Oh ya didoakan semoga semuanya sehat selamat wilujeng. Amin. Pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi benjing bulan ngajeng saged nanggap cahya kuntadi niken. Amin. Garenge katur ra Ken? Hayo ndonga dhewe ta? Bener, ndonga dhewe. Kalih gareng. Amin. Ana donga. Tapi donga sampean pas lara apa sehat? Dikenane sing, engko sampean pas lara. Kok sik to? Rencana kok lara iki lho. Apa ana jadwal kok lara iki lho. Ora ya sehat terus didongake to. Oh ya muga-muga sampean sehat, panjang umur, wis sampe enteki wong. Bingung sampean kok. Wong mikul entek kabeh dhewe. kari gareng tok ya. Lah kowe nek arep tuku kopi ning ndi? Ya wis muga-muga umure cekak. Masuk angin yang cekak di. Oh iya, ini ya. Kulinane dawa kok cekak.
Enten pamundutan apa, Pak? Mboten wonten teng mriki gendut niken. Alhamdulillah. Kira-kira sing pas sampean menghibur warga masyarakat Ngebung arep ngaturake apa? Nah, Bawa napa mboten? dibawani dhisik Sing mengko halus napa sing kasar? kasar aluse wis mau. Wah nggih, Banyuwanginan mawon nggih. Oke, ya. Kula kuangan niki lho, napa jengleng sing jengleng niki lho. Sapa? Pak D. Pak D haram itu. Pak D haram. Oh, halal. Halal. Halal, monggo diobrol Pak D. Pak D Semarang halal, obrol 50.000 Jokowi. Iki sing dititeni bangsa ngono tok. Nggih. Ya bawanana, Nduk, niken salindri tiba kaya apa. Genjleng Pak D Gareng. Oke. Urung, Reng. Urung. Kaya ngene ora dagage to, cah. Cacek. Mampiat mayan Nguyuh kok kompak. Nabuh ijir. Lah kuwi lek diempet ya dadi penyakit ya karben to, Reng. Lek nyangking sandal ki ya padha. Lah iya. Eman suwarane gending belam miangan. Reng. Bebek lanang, bebek lanang. Pak, kaya wong setruk, Pak. Eh? Kaya wong setruk. Oh iya to, Aja to, Pak De. Iki ancang-ancang kok setruk. Lah ngene-ngene. Lho ya ngono kuwi wong tuwa-tuwa kuwi ancang-ancang ngono kuwi. ngono kuwi Nganggo ya? keder. Oh. Wah kekrek iki. Ngapa ta? Der dong. Oh, Der ya. Oh, Der. Yo, Der. Pluk, yuk. Ayo, yuk. Manut tok iki kanca-kancane kompak manut karo dawuh saka Pak Gareng. Sing muni musrike. Kok musike. Gamelane ora cangkeme. Wah. Kaya gek aku mulang kowe kae piye. Muridku lho, Duk. Madang karai. Oh. Oh. Yo madang apa ora iki? Madang kara. Dan ki musik. Oh, musik. Musik. Asik. Asoy. Wah, alah TLK. Apa kuwi? Apa wi? Telek. Wis. Mula kowe lek ngomandoe sing jelas sing cetha ngono. Sampeyan asine aku ngerti ya nyapa caca gak gelem jengleng jreng gawe gamelan. Apa? Soale sampeyan ning jengleng langsung ning kene, ora medun rene. Kudune mencolot kene terus ning ngisor. Ya yen sikile sik yen dase sik. Lho malah apik nah. Apik pecik. Atraksi ya. Atraksi kok cidra. Jadi namanya kita itu sebagai seniman itu harus profesional, totalitas tanpa batas. Ya aku ora mung rumah total, aquaria. Malah ngombe. Total. Ya kan? Ora jegleng, ora paten. Oh, jegleng no, jegleng. Ngene iki lho, dagelan lek wis tuwa mesti nesu-nesu. Marah-marah nyapet kok. Sini tak cium dulu. Haji lo. Pengen. Kene lagi ancang-ancang ngono wis ngangu-ngangu. Kowe nyedar-nyedar ngopo?
Aku kan cuma mau bilang. Bilang apa? Apa? Jangan sekarang dong. Kalau nanti kan aku udah berubah pikiran. Ya udah. Ya udah. Ya kan? Najan tipis ning kowe. Pokoke sing ora nabuh sesuk rasa budal. Besok pancen preyo nyandi. Ah iya, mergo prei iki rasa budal. Lah iya. Wah tenan. Pianyu. Mas aku sekak Ngapa? kon pindah gon. Oh, ngene. Lagi krut. Oh, ngeling-ngelingi kowe reng. Wah, iya. Kudune Pak De gareng ora ning kene ya. Lah ning Sampe ning kono ngeling-ngelingi bapak. Aja ning kono. Lah, malah Lho nek kono ngeling-ngelingi sing ngendang sinetron. ketutupan malah. Arep mulih. Kuwi selopku kuwi. Selopku sandalku kuwi. Dalang laris rope ambune kok ngene iki. Ora tau iso kowe mesti. Lho saka larise akhirnya mambu kuwi. Hubungane apa iso karo laris? Ambune tenan kok lho kok ngene iki. Kok makan ngambu? Oh. Iya kan? Pianyu wangi. Wah, aku kon pindah gon rasa jeglek. Dhuwur. Tahun pira montormu kuwi? Mbuh. Aku tuku ning Rajamala. Distandarke kok mati dhewe iki. Ana mek kendaraan distandarke mati dhewe iki. Ha iya. Kowe pengen ora jenggleng ben kanca-kanca kompat mak jriyeng gamelane ngono. Piye Mas? Carane enek. Apa? Kowe kon dhuwur sirah gajah dhuwur kae lho. Kok aja nih? Besok kan anak saya tunangan. Wah. Jangan gitu dong. Sesuk anaknya tukar cincin kon terjun bebas. Ya wis bar tukar cincin. Terjun bebas. Sik bar tukar cincin ki sesuk meneh ta? Heeh. Lah apa ditanggap rene neh? Loh, sebagai pembuktian. Ndak apa-apa sampean dhewe. Hah? Terjun bebas dhewe. Aku yang dhewe iki wedi kancani yo. Iki mah. Oh iya tak kancani nyoteng. Hah? Tak kancani nyoteng. Terjun kok kono lho. Loh, lah iya aku tak support. Ora sepot ra paten. Bunuh diri kok sepot. Kaya gathuk kaca lho reng jane kowe iki. Apa? Lah kon dhuwur kono kan dhuwur to. Oh, Gathuk ketok kaca gagahe. mabuk. Heeh. Lah iya. Metu kayak kene sorak keplok kabeh. Hebat ki lho. Sik ora iki wayang kulit apa pembunuhan massal? Kene mateni kono mateni iki. Ya kan? Larelan kita alas angkat. Piye neh? Kuwi suarane kirik mlaku. Undang nunggung, undang nunggung. Lah kowe kirik wudu. Heeh.
Niken iki. Aku lino nginjen kuwi berarti. Bareng ya, Pak De. Yuk. Oke. Aja takon sesakan sangga tanah endah Gumelayaring Taman Sari Nosan Toro Belambangan Bemelani Taman Sari Nosan Toro Belambangan Bemelani Taman Sari Nosan izin Pak, kula tak teng ngandhap mawon nggih. Lah ngopo? Teng mriki sumpek. Oh, aja jane Apa kono ae, ngene Nduk. wis ngene. Kowe yen mudhun ra ketok. Panuke sidene sing kon mudhun. Ketinggal kok ya Pak. Oh ya wis monggo. Coba dulu. Nek pancen luwih leluasa ngen gerak monggo. Sik. Sik, kopiku mbok sampluk nyonyor iki. Diombe seno. Kok nak wis cekake? Lambe siji iso dadi akeh men to. Nek ning jero gua. Gerajakan apa gelang alit? Monggo Pak. Oh, gerajakan Banyuwangi. Yo. Bersama Niken Salindri Madangkara. Oke, yo. Hey. Gerajakan
Sir-siran